Semangat yen jenengan semangat, aku ngajine semangat. Yen jenengan mboten semangat nggih diluk wis mulih ngono ae. Sapa ngomong bayare larang? Astagfirullahaladzim. Wayan pengen murah ya mboten usah ngundang aku. Ketua RT-mu kongkon ceramah. Anyel lah. Pirengke to? Jenengan pas sakit terus berobat ten dokter. Niku mesti jenengan ada harapan sembuh, ada harapan sehat. Mulon jenengan mantep kalih doktere, yakin kalih doktere. Nggih napa nggih? Nah, mergo jenengan mantep yakin, mulon jenengan dipriksa model pripun mawon manut. Dipriksa piye wae manut. Nah kula sampean ki yen wis mantep karo Gusti Allah, yakin duwe pangeran Gusti Allah. Urip iki dipriksa model piye wae karo Gusti Allah, manut. Kaya jenengan manut dipriksa dokter, ora nganggo grundel, ora nganggo ngersula, ora nganggo protes. Ana wong dipriksa dokter terus protes. Apa maneh nglawan. Manut. Tapi nek sing mriksa dudu dokter, sampean mesti ora manut. Misalnya sampean diperiksa karo iki banser iki. Dudu dokter. Terus sampean diceluk, "Bu, mreneo Bu, tak periksa dodo sampean." Sampean paringno. Ya kentir sampean. Mah. Dudu dokter kok arep mriksa-mriksa wong. Mah. Tapi nek sing mriksa dokter mesti manut. "Bu, nun sewu diperiksa nggih." "Nggih Pak Dokter, monggo." Malah ngrewangi ngudari. Sampai kancing limo udar kabeh. Jare doktere, "Hop, hop. Setunggal mawon sing dibuka. Wong namung badhe kula tutul ngeten." Lah kok diudari kabeh. Saking manute. Yen jenengan ki nek wis mantep karo Gusti Allah, yakin karo Gusti Allah, uripe jenengan dipriksa. Manut mboten ngangge ngersula, gagal panen. Tandurane bosok, dipangan tikus, kuwi dipriksa karo Gusti Allah, jenengan didiagnosa karo Gusti Allah. Arep diwaraske penyakitmu. Ya wis padha menenge. Jenengan meneng ki angen-angen apa nglamun aku? Kok ya manut urip ora nganggo ngersula lho jenengan kok kean sambat kok kean ngersula kok. Ana udan ya, udan terus. Nek panas ya ngono, meletek bathuk rasane. Ana grimis ya, udan ya ora tenanan. Wis mbuh, apa sing ora mbok sambatke? Protes wae uripmu. Lah iya dagang rugi. Kedunan rega. Kuwi diperiksa karo Gusti Allah kok ngersula, padha karo diperiksa karo dokter kok ngersula. Dokter tangane neritis tak utes-utes. Demek-demek dodone wong. Ora waras penyakitmu. Maneh-maneh. Ayo. Sampeyan misalnya pas enak-enak lungguh ngeten iki. Terus keng wingking teko mburi sampean ana wong nggawa jarum terus bokongmu dicubles cus. Bareng nyubles melayu wonge. Ayo, nesu mboten sampean? Nesu kok diuber wonge kok. Uber sak keneke kok. Ngono. Tapi kenging napa lek sing nyubles bokongmu dokter kok manut sampean? Kok ora nesu sampean? Ayo, malah mapan kok. Nganti ibu-ibu bokonge dicenting-centingne. Kok nyenting Bu? Ben penak cublesane Pak Dokter lho. Apa ora lara kuwi dicubles kuwi? Lara tapi seneng, rasane krenyeng-krenyeng krenyeng-krenyeng piye no. Mergo ada harapan sembuh. Uripmu ya dicubles karo Gusti Allah, kowe dagang rugi. Ces tapi seneng arep entuk kenikmatan kowe. Ya natimu iso nrimo iso seneng arep nampa barokah. Padha karo wong lara disontek kemeng tapi seneng kok. Mergo arep waras. Lho, iki ilmune para kiai ning kono kuwi. Mulane kiai iki uripe penak.
Tak sudono ki rahasiane kiai. Tumono kiai rekoso sampean. Kiai golek kodhok, golek bekicot ora eneng. Tapi tingali to, omahe apik, mobile apik, mangan enak, bojone ayu. Lho rata-rata kiai iki bojone ayu. Ayo disurvei sak Indonesia. Rata-rata iku bonus teko Gusti Allah. Rata-rata kiai iki bojone ayu. Ana kiai bojone kok elek, kuwi apes. Satu-satunya hiburan ya ming bojo kuwi nang elek pisan kaya wis taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal. Ya Karim, wis jan apes tenan. Lah arep golek hiburan biliat ya ora pantes, arep karaoke ya ora pantes. Hiburane ming bojo nang elek pisan. Apes. Lho, ilmune nang kono kuwi dicubles Allah, terima, kemeng iya, tapi atine seneng, ditutke. Arep waras kok. Lagi cetha iki ketoke. Hoi. Anak nakal dicubles karo Gusti Allah jenengan. Ya lara, cenut-cenut ning ati, tapi seneng kok. Arep waras. Maneh-maneh kok koyoke kurang cetha iki sikan. Maneh. Mas-mas, bapak-bapak, zaman olahraga isuk-isuk jalan sehat. Yo kaosan ambek nganggo katok komprang. Lah kok ana wong mara nyidheke sampean mara katokmu dipelorot seret ngono. Ngamuk apa ora sampean? Ngamuk oleh melorot seret sampai tabuhe beduk ketoke. Ngamuk. Tapi nyapo, lek sing melorot katokmu dokter kok manut ke? Ayo, kok ora ngamuk? Pak, ngapunten nggih badhe disontek dipelorot malah sampean milu melorot srewet ngono. Jare dokter astagfirullahalazim. Buka sithik wae. Cus lho, manut uripmu iki kadang ya dipelorot ngono kuwi karo Gusti Allah. Kowe dagang rugi dipelorot ambek Gusti Allah. Dikei sakit kowe dipelorot karo Gusti Allah. Arep dicus kuwi lho. Lah nek sampean ora manut ya ora waras. Nah, iya. Nah, iki asline ilmu tua, Mas. Asline ilmu tua, cuma tak kemas dalam bahasa yang mudah difahami. Ceramah sing larang iki model ngene iki. Dadi no, ngono kuwi. Ngombe sik, ngombe. Ngomong sing halus sithik ra iso apa. Dipun unjuk rumiyin. Ngombe sik, ngombe. Ngono kok jare wong Batang basane halus-halus. Enggak entute kuwi sing halus. Lha iki mau cetene ngombe sik, ngombe, ngombe. Rumangsaku to ya Jawa Timur tok sing kasar. Lah kok Batang ya tibake ana sing kasar. Kula pangapunten nggih, pangapunten. Anwar Zahid niki kasar bahasane, pancen mboten turunane bangsa halus. Tapi orang kabeh sing kasar kuwi elek kok. Ngono lho. Alusa nek lumut mbreseti. Kasara nek janggut ngangeni. Janggute wong nom, janggute wong tua yang gilani. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki ngene. Iki ana wong 5 sing kudu diapiki. Iki tuntunane Kanjeng Nabi. Ana wong 5 sing kudu diapiki supaya kula sampean dadi wong apik. Wong 5 iki mbuh apik mbuh elek, kula sampean wajib ngapiki mawon. Kaya rumus ten ngajeng wau lho. Iso ngapiki wong elek. Ngoten nggih? Sapa wae? Setunggal ulama. Kalih pemerintah, 3 tonggo, sekawan family, gangsal bojo. Niki berdasarkan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man istakhaffal ulama khasirat din, man istakhaffal umara khasirat dunya, man istakhaffal jiran khasiral manafi', man istakhaffal quraba khasiral mawaddah, man istakhafa ahlah khasiral dhiqal ma'isyah. Iki kok mantuk-mantuk ngerti artine?
Ora ngerti kok ngene-ngene. Mangke riyen tasik wonten sing rundingan. Ganggu wong rundingan. Oh sampun nggih. Halo. Manis takhaffal ulama khasiratin. Sapa wonge ngremehke ulama, gak gelem apik karo ulama, wong iku ngerusak agama. Wong pancen sing urip-urip agama niku ulama kok. Ora dimulyake. Mula ngapunten para jamaah. Sapa wonge mulyakno ulama berarti mulyakno nabi, mulyakno Allah. Sapa wonge ngremehke ulama berarti ngremehke nabi, ngremehke Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Le, kok ngono? Kula sampean kenal nabi, kenal Allah teko sapa lek gak teko ulama? Nggih napa nggih? Kula sampean ngerti agama teko sapa nek gak teko ulama? Ngene, ayo angen-angen langsung dijujuk kae. Kanjeng Nabi dawuh, "Shallu kama raaitumuni usolli." Salato sira kabeh kaya dene sliramu kabeh ningali ingsun nglakoni salat. Iki lek dipraktekno tenan, ora ana sing iso salat kejaba wong sing tau ningali Kanjeng Nabi nindakaken salat. Wong perintahe ngono. Salato sira kabeh kaya dene sira kabeh weruh aku nglakoni salat. Berarti sing saged salat nggih namung tiang-tiang sing nate weruh Kanjeng Nabi nindakake salat. Lah kula sampean to mboten nate kepanggih Kanjeng Nabi, mboten menangi Kanjeng Nabi. Terus piye nek salat? Tapi nyatane wong Wanabadra ya do salat kabeh. Terus manut sapa? Halo. Halo. Asline ya manut Kanjeng Nabi. Tapi ana sing ngeterke ilmune Kanjeng Nabi tekan mriki. Ya nyatane wong sak donya salate ya padha kabeh. Ngapunten kula tanglet ten Wanabadra miki salat subuh nggih tasik kalih rakaat nggih. Tasik. Terus salat zuhur akhir-akhir niki kabare pripun? Nggih tasik sekawan rakaat. Menawa apa-apa larang terus disuda ngono. Lho terus sampeyan salat subuh 2 rakaat, salat zuhur 4 rakaat, salat maghrib kok 3 rakaat. Niku sampeyan manut sapa? Manut Kanjeng Nabi. Kapan ketemu? Manut Quran. Ten Quran niku juz pira, surat apa, ayat pira sing bahas subuh 2 rakaat, zuhur 4 rakaat, maghrib 3 rakaat. Ora ana. Nek ana sudoke aku tak sebare sak donya. Juz pira sing nerangno nek subuh 2 rakaat? Ayat pira ten surat napa sing nerangne maghrib 3 rakaat? Mboten enten. Tapi nyatane wong sak donya salate rakaate kok padha. Manut sapa? Ya manut Kanjeng Nabi. Tapi ana sing ngeterke ilmune Kanjeng Nabi tekan mriki. Sapa? Para ulama. Ngene lho. Wong Kanjeng Nabi nang Mekah nang Madinah, ilmune kok iso tekan kene. Ana sing nggawa. Sapa? Ulama. Ngapunten. Ilmu niku umpama banyu, Gusti Allah niku sumbere. Lah Kanjeng Nabi niku mesin pompane. Sanyo nek cara kene. Lah para ulama kuwi pralon. Pralon iki ketoke glembang-glembung, kuwi nyambut gawe kuwi. Ngeterke banyu. Mbok anggap ora mergawe. Pralon iki nyambut gawe, tandang gawe, ngeter-ngeterke banyu. Mula sapa wong ngremehke pralon, siap-siap ora kebagian banyu. Pralon diremehke. Lho, ngono lho. Lah sampean entuk ilmu ki mergo jasane pralon-pralon kuwi lho. Wong Kanjeng Nabi nang Mekah nang Madinah ilmune kok tekan kene. Sapa sing ngeterke? Pralon. Sampean kenal Allah, kenal Kanjeng Nabi, sapa sing nyudoke? Pralon. Lho sampean kok ngerti najis suci, sapa sing mulangi? Sampean kok roh halal haram, sapa sing nyudone? Pralon. Mula aja mbok remehke pralon. Sampeyan iso lanyah maca Quran kuwi sing mulangi sapa? Pralon. Eling to biyen tesih alit sampeyan ngapalke huruf hijaiyah, ngapalke petentengan.
Lare mbiyen lek ngaji lak ngono. Alif ba ta sa jim ha kha tandang rusak. Dal dal ro za sin shin shad dot ta dha ain ghain fa qaf kaf lam mim nun wawu ha lam alif hamzah ya lho bar kuwi jaijan alif fathah alif kasra i alif dhamma u sing banter ba fathah ba kasra bi ba dhamma bu kaf fathah ka kaf kasra ki kaf dhamma ku mim fathah ma ta fathah ta mim dhamma mu piye baleni aku saiki lho di matak-matake kowe. Ayo sayang sebelah sana. Alif ya sukun fathah ai lam fa sukun fathah love ya dhamma you. I love you too. Love you semuanya. Mah tuwek bales. Ngarepku yo sing enom napa tuwek-tuwek melu ngene-ngene. Nyo tak balekke. Anallah. Saya nggak nyangka ternyata meskipun ngajinya udah malam, jamaahnya masih meludak, masih luar biasa, penuh sampai tekan dur-dur kono kayak lo. Masya Allah, sampai dongsong ngaji. Allah ya Karim. Lagian kan sekarang banyak gus-gus bermunculan, ustadz-ustadz bermunculan. Kirain kamu udah berpindah ke lain hati. Ternyata kamu masih setia sama Anwar Zahid. Kasih sayang, makasih. Cuma sayangnya masih banyak yang belum tahu kalau aku punya channel YouTube. Barokah pandemi. Jadi jenengan mungkin ningali ceramah kula ten YouTube pakai channel Tiang Sanes. Yo lebih afdol kalau pakai channel aku dong. Channel aku tuh namanya Anza Channel. Jadi Anza itu singkatannya Anwar Zahid. Anza Channel KH Anwar Zahid. Jangan lupa subscribe, like and share. Nah kalau kamu ngefans sama aku harusnya subscribe aku dong. Masa sih dengerin ceramah aku dari channel orang lain? Loh, lagian kalau kamu subscribe nanti kalau aku ngaji kemana-mana kan ada notifikasi. Kamu ada pemberitahuan, kamu bisa ngikutin dari YouTube. Menengo? Gak, lah timbangan kok sampean keliru sing mbok rungokke channel sing ora jelas-jelas kuwi. Ayo, malah ngerusak akidahmu. Ngono, golek sing ahlu sunnah wal jamaah. Nggih? Napa namine? Anza, niku singkatannya Anwar Zahid. Anza channel KH Anwar Zahid. Makasih yang udah subscribe. Ra gelem ya wis. Ditawani apik kok ya. Mangkane manuto. Nek sing sepuh ya ora ngerti subscribe engko nggone YouTube tulisan Anza Channel KH Anwar Zahid. Engko metu terus sing enek gambar koyok lonceng jintesen. Pitesen. Ngono carane. Wes. Bu. Nah niki. Mulane sampean nek pengen agama iki tetep kuat, Islam tetep syiar, anak putu sampean kenal agama, guru-guru ngaji lho, ramuten. Bangunan masjid musola sak gede-gedene, tapi guru ngaji ora diopeni, ora diramut, sepi masjidnya. Nggih napa nggih? Wong saiki wis akeh wong bangun masjid kegeden. Kathah lho saniki tiyang bangun masjid kegeden, masjidnya gede banget, jamaahe sak barise ora bek. Akhirnya masjidnya lodok. Padahal apa-apa nek lodok ya ora penak. Penak sing ngepres ngono kuwi lho. Bangunan masjid sak gede-gedene, guru ngaji aja diramut. Sepi. Mulane aku pesen nek pengen agama tetap berkembang ning kene. Anak putu sampean kenal agama, aku pesen.
Lek ana wong iso ngaji, gelem mulang ramuten. Seneng-senengno. Ana wong iso ngaji kok gak gelem mulang, jarke, entenono matine. Saiki ana wong ra iso ngaji kok kepengin mulang wae, aja diramut, bingungke kuwi. Ngerusak tatanan. Ora tau mondok kok dadi kiai. Enten ten mriki. Koplak. Ora tau mondok kok dadi kiai. Bingungke wong. Dibukakno kitab kuning iso mergo dene ra tau ngaji Fathul Muin, ra tau ngaji Fathul Wahab, ngajine Fathul WhatsApp. Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter, Nihayatul TikTok. Punya guru besar namanya Fadilatul Mukarram Syekh Google radhiyallahu anhu. Ngono kok. Lah ngapunten. Sakniki guru-guru niku mboten diramut. Dituturi karo wong-wong. Sabar Pak Ustadz nggih, lare-lare mriki nakal. Nggih. Sing ikhlas Pak Ustadz nggih, tapi ra dibayari. Mulane rata-rata guru ngaji iki kuru-kuru. Sampai kopiahe lolodok. Kuru sak ndas-ndase saking ngempete. Wes nomor loro gak rampung-rampung. Pemerintah apik ayo diapiki. Pemerintah elek ayo diapiki. Nggih, pemerintah apik ayo diapiki. Nggih, didukung program-programe ben jalan lancar ken manfaate kanggo masyarakat. Pemerintah elek ayo diapiki. Carane dielingke. Lah nek ngelingke ora usah wong akeh-akeh, gemberutuk karo nggawa pentungan. Kuwi ora ngelingke kuwi. Ngelingke iki ya tokoh-tokoh sing kira-kira iso musyawarah, iso rundingan, dielingke. Lah pemerintah ki ya mulai pusat sampai desa. Pak Lurah apik ayo didukung. Pak Lurah elek dielingke. Lah sing ngelingke niku ya mboten usah tiyang kata-kata sak desa metu kabeh karo nggawa pentungan mboten. Tokoh-tokohe mawon sowan Pak Lurah silaturahim duduk bersama. Padha karo pimpinan nih pemerintah pemimpinnya padha karo imam salat iki lho. Ana imam salat nek apik manuto sampai rampung salam. Lah imam kadang-kadang lali elingke. Nek ngelingke nggawa pentungan. Zikir carane. Toh niku mboten sedaya sing muni, barisan ngarep dhewe wae. Subhanallah. Iku wae ra entuk niat murni mligi ngelingke, batal salate. Loh, imam keliru. Subhanallah, niat ngelingke, batal ki sing muni subhanallah. Niate kudu zikir, zikir plus ngelingke ra apa-apa. Nek niate, oh imam keliru. Subhanallah, batal ki sing muni subhanallah. Cara fikih lho niki. Niate napa? Zikir. Subhanallah, halus. Oh gak imam keliru, imam lali, makmume ngamuk. Weh, imam goblok weh. Goblok, ngadeg malah longgo. Sampai dijeguki ndase. Jadi tak baleni, pemerintah apik ayo diapiki, didukung program-programnya. Pemerintah elek ayo diapiki. Carane dielingke. Nek ngelingke nganggo cara sing apik, dielingke gak kenek, baru di kok pateni kuwi sapa? Didongake. Kowe iki aja kusru-kusru to. Kok dipentungi, diapakne? Didongake pasrahne Gusti. Angken kersane digarap Gusti Allah. Beres nek Gusti Allah sing garap. Soale sampean dhewe ra iso garap, pasrahne sing iso, kersane digarap Gusti Allah. Ampuh ndi to garapanmu dhewe karo garapane Gusti Allah. Ampuh garapane Gusti Allah. Lah sampean aja ngene Mas. Alah ngenteni garapane Gusti Allah ya kesuwen. Gusti Allah modele ora gelem buat-buat satset tok. Gusti Allah kokean garapan kok. Kesuwen kok. Rumangsamu Gusti Allah ora wet-wet satset tapi ngayahi sembarang kalir. Allah wis kulino garap-garap ngono kuwi. Pancen Allah niku garapane alus.
Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah maha indah, Allah suka keindahan. Alus garapane Allah. Saking aluse sampai gak ketara. Bapak Ibu, wit-witan asale cilik terus dadi gede-gede niku sing gedhekke sinten? Ya Allah, ditekoki ngene orang jawab. Wit-witan asale cilik terus dadi gede niku sing gedhekke sinten? Gusti Allah. Gusti Allah saged mawon kok gedhekke wit-witan langsung. Begitu diicir, nyut langsung gede. Saged, tapi Gusti Allah mboten seneng ngoten niku. Gusti Allah seneng garap alus-alus sampai modote wit-witan niku mboten ketara. Sapa sing ngerti wit-witan niku modote jam pira? Ning kok mara gedhe mara dhuwur. Ora ana sing ngerti modote kapan jam pira ning mundak gedhe mundak dhuwur. Alus garapane Allah. Bu, ngapunten nek ana wong wedok meteng ya, sampean nek pas hamil, sampean nek pas meteng, wetengmu ki asale telepes. Kok mara melentu semono gedene, wis sing gedhekke wetengmu sapa? Pak, nggih Pak, sampean sing gedhekke. Cobi enten sing praktek mriki. Aku pengen ngerti piye carane gedhekke. Allah niku sing gedhekke. Gusti Allah saged mawon gedhekke wetengmu langsung Bu, begitu meteng nyut gedhi. Saged Allah Maha Kuwasa kok ning Allah mboten seneng ngono kuwi. Alus garapane Allah nganti ora ketara. Sing meteng dhewe lho ora ngerti. Melentune ya apa? Ngerti-ngerti kok gegeren degek. Jenengan ngertos mundake gedhe wetenge wong wadon meteng niku jam pira, menit pira. Mboten krasa. Maneh, Ibu ngapunten. Anake jenengan asale cilik kok terus dadi semene gedene iki sing gedhekke sapa? Gusti Allah. Allah saged gedhekke langsung, lahir langsung gede, iso Gusti Allah. Tapi Allah mboten remen ngoten niku. Alus garapane. Sampai modote bocah niku mboten ketara. Roh-roh katoke sesek. Kaose ora sedeng. Lho ngono. Masa sampean pengen to, Bu? Duwe anak bayi nang langsung cuwepet gede. Bayi umur seminggu gedene sepadha bapake. Malah bingung sampean. Angel gendonge meluntir. Apa maneh katik metu brengose barang ngono. Lah tambah bingung mau ngemiki sampean. Iki apa to lele kok ana brengose ngene. Keri kabeh. Aturan napa ngene iki? Engko nek konangan bapakmu lak nesu-nesu malahan. Mah ngemiki ana brengose kaya ngono. Allah niku garapane alus. Siyen niku ana pemerintah zalime luar biasa. Jenenge Raja Fir'aun. Berapa ribu bayi yang dibunuh sama Raja Fir'aun. Zalime Masya Allah. Lha ngoten niku Gusti Allah nugasno Nabi Musa karo Nabi Harun. Dikongkon dakwah nanggone Fir'aun. Gak entuk kasar kok. Wa qula lahu qaulal layyina. Musa Harun ngomong sing alus nang Fir'aun. Gak entuk dikasar. Paham mboten? Soale pemerintah niku apa-apa no pemimpin niku pernahe luweh tuwa. Lah rakyat iku pernahe luweh nom. Lah wong nom ten gene wong tuwa kudu nganggo tata, kudu nganggo sopan. Halo. Dilanjut mboten? Nek wong tua nang wong nom ya gak patek tata krama, tapi nek sing nom nang sing luwih tuwa kudu nganggo tata krama. Mula bapak nuturi anak gampang. Nak, le wis arep maghrib. Ayo nang adus. Mumet ae tak saduk bokongmu lho. Ayo nang adus, wis gedhe ngono. Adus dhewe. Le. Nang adus kari ngaji engko, kari salat maghrib. Ayo adus, le. Adus. Pantes. Tapi nek bapake sing durung adus, anake ra entuk ngomong ngono kuwi. Engko nang anake ngono, "Bapak wis arep maghrib nang adus." Wis gedhe ngono adus dhewe. Lho, kok adus kok mbulet tak saduk bokongmu lho. Yo, ayo kosokan nek adus. Sikatan gidalmu ben ora ngentok. Bulet ae. Nang adus. Iki jenenge anak ora duwe tata krama. Anak yen pengen bapake adus ngomongnya sing alus. Bapak sampun badhe maghrib menawi ngersakaken siram jedinge pun siap kok bapak. Bapake gelem adus, alhamdulillah.
Lho bapake kok ora gelem adus, mboten napa-napa, didongake. Aja dijeguki ndase. Iki tuwek ora gelem adus. Ndablek ya tuwek. Paham mboten? Nih, wong lanang karo wong wadon kuwi padha wonge, tapi nek wis dadi bojo, pernahe tuwa wong lanang. Mulane wong lanang nek nyeluk bojone, Dek, wong wedok nek nyeluk bojone, Mas, umume ngono, aja ngetutke umur. Loh, kan kadang-kadang ngono lanang wadon sak bojone umure tuwa sing wadon. Sing wedok umure 35, sing lanang umure 17. Lho najan ngono sing lanang nek nyeluk bojone ya, Dek. Engko nang yu ngono. Amit yu. Njaluk maneh yu. Kurangen yu. Jere sing wedok, apa to le? Peting kringan. Medun ra medun tak oncitke ngono. Wong wedok ra duwe tata krama. Halo. Ngantek aturane wong wedok ngomong sak ngomong karo garwane dikongkon basa kok. Ngapunten, ten mriki napa wonten tiyang estri sing nek ngomong mboten basa kalih bojone? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah ngono kok. Basa Bu. Lho bantah. Lho, wong lanang kaya ngono dapurane dibasani. Marake gedhe ndase. Duwe gedhe, duwe bojo gedhe ndase wae kok bingung. Ora apa-apa. Kawitane gedhe ndase. Telateni engko suwe-suwe liyane ak katut gedhe kok. Ngene lho Bu. Wong wedok ki nek gelem basa karo sing lanang. Engko anak-anake lho pinter-pinter basa, nyontok ibune. Sakniki kathah kok anak wis umur 15 tahun nang ra iso basa. Enten mboten? Lho ya, ngisin-ngisini wong tuwa. Ten griya enten tamu nang ditekoki tamu, gak iso basa jawabe. Le. Bapak ning omah le. Metu. Tamune kaget kok. Metu nyandi le, ya mbuh ora ngerti. Akhirnya anak takon ibuke, Bu, nang wong goleki bapak. Bapak nanti to, Bu? Nek ibuke ya setel, ya mbuh le wong bapak muncul kawe tisu kok. Lali ora tak cencang iku mau. Keluarga capopo ngono. Basa Bu nggih? Praktekne engko. Tekan omah. Ya. Napa ngersakaken kopi ya kula damelaken. Insyaallah bojomu ndingkel-ndingkel. Ya Allah Gusti matur suwun Gusti. Kula jenengan paringi bojo kok apike ngene. Yakin bojomu berjanji. Janji sama nurung mati Bu, ra ngira dikubur sampean. Wes. Nomor 3. Nggih wis jam 2 lagi loro ya. Duh ora tekan iki engko. Nomor 3. Sapa sing kudu diapiki? Tangga. Manis takhafal jiran khasiral manafi'. Sapa wong ngremehno tangga ngerusak kemanfaatane tangga. Ibu bapak, tangga niku kadang-kadang pentinge ngungkuli sanak. Jenengan nak gadah dulur nggih. Loh ngajak terus orang nyaut. Jenengan lak gak ada dulur nggih? Ya aku takon, uripe jenengan kata pundi? Jejer dulur karo jejer tangga. Lah iya. Ana apa-apa lho kadang-kadang tangga sing ngerti dhisik, dulur urung ngerti lho tangga ngerti dhisik. Cobi, ana omah kobongan sing nulungi dhisik. Oh ya. Ana wong duwe gawe sing rewang-rewang. Dikandani kok. Ana wong lara ya sing ngerti dhisik ya tangga. Mulane sampean nek elek karo tangga, lara uripe sampean. Kula dipesen kalih kiai kula. Sing apik karo tangga. Tandane wong iman niku mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah. Tandane wong sing imane kuat niku mulyakno tangga, apik karo tangga. Ana wong karo tangga kok apik iku tandane imane kuat. Ana wong karo tangga kok elek iku tandane imane tipis. Malah kula dipesen ngeten, apik ana tanggamu, terutama tanggamu sing melarat-melarat. Wonten napa? Mergo tangga sing melarat kuwi luwih manfaat. Tangga sing melarat kuwi
luwih akeh jasane, luwih apian. Tak pikir-pikir ya tenan kok Bu. Ten lingkungan jenengan nak wonten wong sugih nggih.